Good morning. Vanessa sekolah. Vanessa. Ki ngantep Vanessa sekolahnya guys. Terus adik Art nang kantor. Good morning. Good morning. Selamat pagi. Selamat esok. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo keblapasan lo Nis. Kayu bingin eh. Nak keblapasan aku orang ngerti. Kacai sore. Kacai sore sore sekolah nih. Sit dar no tut. Engkau nak kayak metu no belakon to. Kau nggak apa tak? Bantu tak po? Petat. Nih. Petat gue. Petat. Masa banget petat. Pakai dulu kentang gue. Oh iya. Ademu ngopo to nyeluki kowe yi yi yi. Menan ndi? Apa wis adus? Kok yi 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 yi. Nganu guys, silo panas. Jam 7 wis panas wis ndedul. Ngene. Sengenge ya panas iku. Durung pokoknya sanyes. Panasnya metu. Engko silitne jam 2 lu apa ana? Lah, sengenge wis metu. Iki anu iki ketiga. Iki bayaran apa? Ketiga. Ketiga. Rendengan yo. Anu sak urihen. Oh, ketiga arepe udane sira udan arepe. Cenak teko udan terus. Megane iki ndak isik nganu to. Isi Suriname, isi ulang tahun. Ya, sama ulang tahun bit. Iya Suriname, isi ulang tahun tak? Ulang tahun bit. Ya, wing isi ya fase imigrasi. Iya Suriname tak, bangsa Jawa. Ya, isi. Iya, nah Suriname ya bangsa Jawa tapi. Suriname, Suriname tahunnya merdeka. Suriname ya tuan. Jadi merdeka ya wong Jawa tak? Ora, nah Indonesia. Makanya enggak merdeka. Ora, ini aku bangsa Jawa. Sosok bangsa Jawa. 130 loro. Wingi nang mari merah guys. Sekolah udah naik uang ini. Udah naik uang nih. Sampir lagi. Ada sekolah gede-gede wis rai neng dong. Calok ya. Wis podo wis nganu. Si nganggap. Si nang firda kelas wis podo wis nganu dong. Enggak sekolah. Nang kelas nganu isi. Liane guys, aku nong ngomong upload video. Vanessa ada lali. Tak 12 ke. Vanessa kayak ketika kau bang bukan start kami sore. Makannya apa? Ah? Orangnya uang nih? Yang kota, dia perlu ke arah. Duh, kita harus apa? Tidak. Karena kancan ini sampah dadah. Ginis. Bye. Kene lo kuruta. Bye guys. Ini enggak lali guys iki. Hati-hati ya. Bosek tak. Bye. Kana bena. Oke guys, bojoku nang kantor nang kono ngarepan. Iki apoteker karo kantor SZF. Wong wis oke guys. Aku udah furuku itu mendang bar wonge aneh ae. Aku pacam piro. Aku kurung masak. Tapi nganget sego. Karo bojoku mau nyambel goreng ke anakku ndok. Anak mulen juga iwak. Mangan. Aku kurung jangan, guys. Oke. Okay. Silo guys, bujuk tulis neng kantor. Aku tak usah melu kok, pun kantor kurang. Verleng kata obat guys. Duh. Kok silo ya?
Perunjangan barang ngumbai. Ngumbai barang, guys. Ngumbai. Ngumbai barang. Ini saya sekolah. Nah, isuk ganti pilek. Tunggu ya, guys. Halo, guys. Saya kaku man, guys, jangan bening. Jangan bening labu sampai kacang, guys. Aku mau mulai kok ngesoro, ngeri ke papira. Terus bayar internet, wifi, internet. Ngumbai mulai, terus aku jangan bening, guys. Jangan bening kacang karo labu goreng teri. Semua karo nyambel brambang. Panas, guys. Karo goreng tempe. Karo goreng tempe, guys. Mangan, guys. Gedek ke anakku SD saitik, guys. Sak jebung. Masya Allah. Iku saitik, guys. Iku kena kayak ngumbek. Enak ya. Enak, guys, panas-panas macam bening. Aku terus jangan bening goreng teri nyambel terasi terus adus neh terus mangan sampai lat iki, guys, jam piro iki. Enggak pedas sambel. Enggak pedas, say. Isinya tak kuat. Tempe. Kacang bening. Teri. Goreng tempe. Enak ya. Enak, guys. Telurnya gede-gede, guys, aku dulu. Sambelnya nggak pedes ya. Nggak pedes. Nak ini enak, guys, seger. Macam bening. Aku nggak kelam cukup ayam, guys. Kacang mbak labu api. Aku nak tuku janganan pedi obat-obatan. Mari.
Hei, siapa nggak kau menjadi lo? Hah? Hah? Mantu? Nggak ngajar. Mantap. Mantap, guys. Mantap, guys. Enak, Alhamdulillah. Wingi aku ora iso nggae video kau kata guys. Wetengku loro guys, jarum aku jagong. Ora iso mlaku-mlaku oke. Nak lagi M iku enggak penak guys. Aku ora iso nggae. Apa nggae iso nggae video wae bojone nganu. Bojone presidene parang gak iso tak kei video. Wong nge shoot nang kono ngomong tau. Aku ora iso nggawe video. Dino wingi candra persis. Iya. Pengen ora paksa-paksa dhewe guys tak dhewe. Teko dhewe. Wesane ora tak gawe video jam aku gak iso ngopo-ngopo. Bojoku sing gawe video guys. Ya bojoku tangane kesel. Anak tripod loro tripode ora persis guys. Anak tripod sing gedawa-dawa loro. Sing cilik-cilik loro padha sengkleh. Nek ndok ora jenenge tuku. Iso tuku guys aku. Lali-lali. Lali-lali nek tuku. Iso lombok guys. Entak. Entak guys, warak, engko liren, permen liren, tak turok ke guys. Mambengi mulai, atus, tak umbeni karpol, watangnya lorot, umbeni karpol kan. Jadinya watangnya nak WCM, ngono aku tuh umbeni karpol, kerampungnya hilang ke guys. Tak umbeni iku. Enggak agak betul terus aku turu enggak aku upload video sampai jam berapa aku perambahan nganu enggak upload video terus ya guys dino ini aku masak sangat bening kok masalah gue suamiku SZF terus mulai masak nyumbain dengan semacam bening karo labu. Aku pamit ya guys, jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys. Kalau doang ya fansku selamat panjang umur, nah alang yang terpon-opon segera warasa ya guys. Nggak sekarang tambah besok kanser, tambah rezekinya, tambah kancarnya, tambah seduluran ya guys. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys. Aku pamit, jangan di skip. Salam.